Orang itu akan nyifati idolanya sesuai khayalnya dia. Misalnya kowe kan malas belajar, sekarang wanto rai-rai ini kan malas belajar. Iku bayangno ngalim yo kala duni, kun fayakun. Jika wong alim-alim sing ngalim jarene laduni, padahal Imam Ghazali ape ngalim yo kangelane ra karuan. Imam Suyuti ngaji nahwu tok 18 tahun. Imam Ghazali iku yo puluhan tahun ngaji Imam Haromen. Terus kowe bayangno wae iku laduni, sewengi pinter. Mergo asline kowe ngomong karepmu dhewe, karepmu iku dipintero pangeran dalam waktu sumi. Berhubung kowe ra ngalim kan gak ono wong ngandel. Lah sifat itu kamu sematkan diberikan Imam Ghazali. Imam Ghazali umpama pirsa ya mangkel asem maneh aku sekolah suwi ngawur. Ngaji ya suwi. Mbok arani pinter apa? Suwi. Nah, kira-kira seperti itu. Nanti kalau sering ketemu ngalim-ngalim wah semane wong darani laduni ini sinau yo kangelan. Dadi kowe nyifati laduni penghormatan, tapi sing mbok arani iku mesti gak trimo. Dadi kaya wong sugih mendadak. Wong sugih mendadak ku kangelan nabung kerja keras bareng sugih. Wah iku sugih mek sugihan koyo ngono lho kira-kira. Kan yo mangkel apa? Mangkel to ora kira-kira? Mangkel. Lah kelakuanmu cek ngono, cara hubungan mbek pangeran. Sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya. Kata Allah subhanahu amma yasifun. Kadang subhanahu wa ta'ala, kadang amma yakuluna uluwang kabiro. Dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara salah. Akhirnya Allah bikin kaidah umum. Wes aku nak nyifati aku ra iso muni subhanahu wa. Ojo terusno. Subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah. Nah, masuk maha suci dari kesalahan yang saya asumsikan. Tidak harus orang lain yang kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Makanya wiridan terbaik subhanallah subhanallah ben kowe terbebas sangka nyifati Allah secara salah. Ya kaya wong saleh kadang ya goblok. Mangsamu wong saleh pinter kabeh. Wong saleh goblok ya akeh. Kaya kowe kabeh kan ya saleh atau zina atau maling, tapi aja kon maca jalalen. Pemenang kon maca Fathul Wahab. Wong ra iso maca pinter apa goblok? Ayo jawab. Tapi ya saleh. Tak critani ya ana wong saleh tapi goblok. Tapi ya saleh. Ana wong iku sujud ning pangeran. Ini hadis tenggene Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman mangkel jenenge wong fasik, kurang penggawean, mabuk piye ra terus pokoke terus si saleh ini diinjek kepalanya. Rokobah itu ya kepala atau leher lah, pokoknya diinjek. Terus si soleh ini marah. Fawwah la yaghfiru wa laka. Marahnya itu enggak bilang muni jancuk tak kakeane. Nak ngono malah apik. Kayak kowe kan biasa lah muni kakeane jancuk malah apik. Maksudnya apik dibanding sing luwih elek, ora kok terus apik tenan ya. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatut nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, "Wallahi la yaghfiru wa laka." Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Mergo menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya orang ini disalahkan Allah, yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu, karena orang ini tidak Nabi maka tidak dapat apa? Wahyu. Kul kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima dan kesalahan yang nginjak tak ampuni. Nabinya kan bingung, nginjak wong sujud kok malah salah di sepuro, sing sujud keapiane dihapus. Nabi ini sempat takut kok saged Gusti. Mergo dekne nyifati aku separuh. Aku itu disifat iso uadzib iso aghfir, saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir ning ndi? Allah enggak terima. Lah ya orang ini kan berarti enggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yuadzib, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa memaafkan. Iki pentingnya wong alim. Mulane iki geman dadi wong saleh goblok, mesti Allah ora trimo. Mergo nek saleh goblok mesti Allah mbok sifati koyo karepmu. Misalnya ana wong diutang kowe ra nyaur. Wes ra ngaras sugih selawase, titeni Allah. Lho Allah iku tetep iso wae nyugihno dekne mlaratno kowe. Wong Allah kok mbok atur kowe. Kowe nyifati Allah ngono iku berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi, nak sifati Allah tetep yu'adzibu may yasha wa yaghfiru liman yasha atau wa yu'adzibu may yasha warham. Pokoke sifati Allah iku bebas. Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi ya benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi tobat. Mergo Allah di sifat yatubu memberi tobat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan kayak Abu Jahal, Abu Lahab.
Artinya ngene Allah tetep gak trimo nak sifatnya karek separuh ngono. Ya iku Allah kan lillahi mulku samawati wal ardh yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Tapi kamu dengan kepentingan kamu menyampaikan sifat yu'adzib pada musuhmu, sifat yaghfir pada kamu. Karena pemak ngono lah jajal. Kowe misalnya dadi wali, terus ana wong miso-misoi kowe, mesti pikiran nembe. Oh, bakal disiksa Allah. Jebule Allah ra minat nyiksa. Wong kowe tak dadekno wali ku mergo sabar kok saiki malah ora. Terus walimu dicabut mergo ora sabar goblok pisan mergo nyifati Allah separuh. Tidak bisa seperti itu. Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud dan Nabi pernah maksudna mereka da'a alaihim Allah malah nurono wahyu laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Ora iso mat, masuk kowe kekasihku nak otoritas iku ora iso ning kowe. Tetep aku. Terserah aku, cetak siksa, cetak itu. Malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua. Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Nah, coba. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kali Joko kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan nggo gula, ayo jajal. Malah dadi wali. Ayo sing rasa pangeran mbok atur. Kaya aku ngene gak mulang kowe, mesti nek sugih aku. Tambah sugih kowe. Wong pangeran kok diatur, ya ben ngono. Dunya dikakno kowe ilmu dikakno aku ben ngono iku terserah pangeran. Ya mulane bahaya nyifati pangeran ora nganggo ilmu bahaya, mergo mesti ke nyifati sesuai hawa nafsumu. Jajal perasaanmu nak dibodoni wong. Mesti perasaan piye? Allah pada orang itu yu'adzib, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae. Allah pada orang itu memaafkan, mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyeksa kowe mergo tau bodoni bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono, sing ngrasa apa ayo. Kayak wong suami istri lah. Kan banyak yang dulu itu pacaran bareng ke-8 dikawin. Terus dia ini bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong yo ngwahmu. Iso wae pangeran niku bela sing wedok. Wong kelakuan ngono saiki diwales ngono kok ora siap. Kok ijek sok suci. Mungkin enggak seperti itu. Ayo, udah siap to ora ayo. Ora usah istighfar biasa wae. Ayo, udah siap to ora. Kowe zaman mondok beling, jarang jamaah subuh. Bareng dadi kiai sok dines santri mbok wajibno jamaah. Terus santri tetap do beling. Asline Allah ngelingno. Lah kowe dhisik iku piye? Bareng santrine beling tetep gak trimo. Ora jamaah subuh iku santri ta ora. Padahal pangeran kok kelakuan iku ngono iku cerminanmu. Ning masalah kowe kiai anakmu goblok ora trimo. Padahal Allah ge goblok iku gene kok kowe. Iku mono warisan. Nah, mulane nyifati Allah iku hati-hati daripada kira iso mbok muni subhanallah, subhanallah, maha suci Allah Mas. Termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Kok ora salah piye jajal, kowe misale saiki melarat dikei donga kiai cespleng terus mbok dongakno, jebule ora mandi, tetep melarat tambah donga tambah melarat. Terus kowe nyalahno pangeran, Gusti sebuti. Kula wis donga kok tambah jebule jare pangeran ngene. Lah kowe donga ora njaluk aku, ning dinggon njaluk iku ora oleh protes. Njaluk kecangkeman, tambah tak melaratno. Nak jawabe ngono piye? Kowe saiki misale ana wong ngemis, tok nyuwun. Tok nyuwun. Njaluk suwi kok ora mbokei, njaluk maksa. Malah lara kena dijawab ngono malah lara. Njaluk mesti tawaduk apa? Nah malah nyifati Allah iku aja geman kecuali nganggo sing warid sing tumeka saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat iku kowe ra siap. Ya ora siap to. Misale kowe dhewe musuh, Allah dibule nyepuro musuhmu, marai malah sugih, kowe diparingi melarat-melarat nganti ditakdir utang musuhmu. Kowe siap ngene. Allah tenang wae, iki wekku, negara wekku. Terserah aku. Akeh ora rasane kowe duwe kanca sing mangkel lo sugih tambah sugih. Kanca sing mbok senengi tambah melarat. Terus kowe protes mbek pengiran, ya ora iso, terserah pengiran. Kaya Kanjeng Nabi sing dimangkeli malah tobat rupane wahsi, sing tahu sempat penjaga masjid ini salabah malah gak karu-karu. Nah iku le salaka minal amri seun au yatuba alaihi wa. Mulane wong alim-alim kabeh mesti gak ekstrem.
Mergo donya iku ora mesti kabeh. Kok ana wong alim ekstrem. Mergo donya ora ora mesti. Sing saiki sregep ngaji ngene iki suwe ujug-ujug dadi politikus, ana sing suwe ujug-ujug dukun, sing ngrasa apa? Wis ben kono pangeran sing donya di donya apa? Pangeran. Mulane kula niku dadi kiai paling siap. Krungu kabar apa wis siap, menjane la salah kaminal amri, saya urusan wae pangeran. Nek santri mbok tertib harus begini. Ke depan harus gini supaya gini. Sing pangeran niku sapa? Gegermu maksud. Iku cara tasawuf. Nek cara kowe ya empung kowe ilmu manajemen. Ya tapi anut ulama apa anut manajemen? Ora oleh. Ya dadi salah paham bawaan manusia. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah.